request alok hyper. Matamu ya alok hyper. Nek ML iku apa? No hero sing jenenge alok iku maning FF anjing. Yo wes nganggo Selena hyper wae aku daripada nganggo alok hyper alok. Memang ning ML iku ono alok anjing. Nah, nganggo Selena hyper iku pisanan iku mek skill siji sik. Oh, langsung retri wae ora usah ngurusi, kok dirusuh di apa nembo ora usah urusi. Penting mek skill siji langsung retri. Nah, iki kan wis aku duwe skill loro iki langsung bantai-bantai wae ngene iki. Tapi kan iki hyper jadi gak iso bantai-bantai jadi mek buff sik wae. Oh, deloken skill loro iku lo kena. Oh, delok ya. Lah kena Layla anjing sejak kapan ning kono Layla, Cuk? Tolol anjing Layla goblok anjing Layla pekoki malah ning mid lane. No, mati wis penting mati lah wis. Iki Roger iki sok-sokan ngerusuh buffku iki. Emang iki iso ngekill aku piye Roger ki ora usah ngincer aku kowe. Kowe ngincer aku sama dengan mati iki. Tapi untung aku apik iki. Makane kowe isih tak kei isih tak kon mlayu kowe. Ah, gek mangkan ceritanya aku dirusuh. Nah, saiki gentenan aku sing rusuh iki. Iki kok ono Brody iki ning kene anjir. Halah ra ngurus aku penting untuk kill ambek untuk buff ini. Lumayan untuk buff abang iki daripada Roger emang mau untuk buff cilik anjing. Iki si Ireng iki di masalah urip apa lah iki. Njaluk dikill pempiro iki si Brody iki. Alah. Tenan Brody ini kena apa lho? Iki kok njaluk dikill terus si Brody. Gak jelas si Brody iki. Endi iki musuhe ra ketok-ketok iki ket mangi. Lah, ngajak suren anjir musuhe, Cuk. Wes tak kei pantun sik nano. Lihat Upin sedang berlari.